Karena kono ya. Iki sampun mangkat niki Romo. Masukkan jalur berjalan ini baru. Baru. Sudah berani maksudnya. Mengatakan pertama. Karena juga izin ke Pakistan. Sogo kauri depan, uri depan. Itu, rame. Oh, Mega. Naik tangga. Oke. Enggak. Ini. itu enggak ganggu. Bisa ya? Juragan itu ya. Bawang merah. Oh iya, Mbak. Dirasakan wujud wonten dalemipun Boko Karmono menika sesepuh saking Kawruh cabang di Kauripan Wonosobo. Lan menika ingkang rawuh panjenenganipun Boko Ashari saha kang Ibu Arlo. Ini sawet pirembagan kangge Mendayu. Foto kathah wonten sampai Rahayu Sangyo Pinanggi Dudu Lir Sambikolo Satu Rahayu. acara penyakuan yang langsung Jambi Megawati akan dimulai yaitu dari Bang Joko dari Pemerintahan Seraya Bapak Nasional melanjutkan sembahyang di selesai sembahyang ada acara pelantikan atau pengakuan untuk pengambilan sumpah. Ulun parmatur dumateng para sepuh, para bini sepuh, para punden ingkang munggah wonten Babakan
Kadang Kabruhak tunggal 001 Selatan Cilacap Galas Makempal manunggal kalian Kadang Kabruhak tunggal 0 ingkang wonten tlatah Wonosobo ingkang dalu punika badhe ngayahi inggih menika inggih badhe adicara pengukuhan wontenipun paguyuban Kabruhak kauripan 101 ingkang wonten tlatah Kripan mriki dalu punika makempal manunggal wonten Sasana Adiroso Uripan 101 Tlatah Wonosobo menika badhe ngayahi sembahyang semedi. Derengipun sembahyang semedi kawiwitan kawula dherekaken badhe ngumandangaken menika lagu kebangsaan Indonesia Raya ingkang badhe kawiwitan kanthi hitungan kaping kalih kawula dherekaken monggo. Hiduplah Indonesia Raya tua, Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku, marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Merdeka! Merdeka! Matur nuwun kangge salajengipun inggih menika monggo kawula dherekaken aspek Pancasila kanthi sikap sempurna nggih. Monggo kawitan. Pancasila. Pancasila. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Persatuan Indonesia. Persatuan Indonesia. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Dalam permusyawaratan perwakilan. Dalam permusyawaratan perwakilan. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Oke, matur nuwun kangge salajengipun menika badhe ngayahi sembahyang semedi. Kawitan kanthi panemdomo pinanti monggo ngumandhangaken puji langgeng raharja mulya. Monggo. Kanthi soka
kawula dalem sedaya lulus kadya sesembahan ing kawula sekar puja puji langgeng ing kawula remaja tanpi Gusti kawula. Nuwun sampun puji langgeng Rasulullah diperakaken puji langgeng eling dadi sembahyang puji sumangga kawusan. Sami sareng anenun mrengko singkan murah ati sesembahan ing kawula sekar puja puji langgeng ing kawula remaja tanpi Gusti kawula. Matur nuwun rahayu. Kadang kawruhat tunggal kosong tunggal saking latak dilacak dalah makempal manunggal kalian kadang kawruhat tunggal kosong tunggal ingkang wonten tlatah Wonosobo ingkang dalu punika badhe ngayahi inggih menika inggih badhe adicara pengukuhan wontenipun paguyuban kawruhat kauripan 101 ingkang wonten tlatah Kripan mriki dalu punika makempal manunggal wonten Sasana Adiroso Uripan 101 tlatah Wonosobo menika badhe ngayahi sembahyang semedi. Derengipun sembahyang semedi kawiwitan kawula dherekaken badhe ngumandangaken menika lagu kebangsaan Indonesia Raya ingkang badhe kawiwitan kanthi hitungan kaping kalih kawula dherekaken monggo. Hiduplah Indonesia Raya tua, Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia
Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Merdeka! Merdeka! Matur nuwun kangge salajengipun inggih menika monggo kawula derekaken maos teks Pancasila kanthi sikap sempurna nggih. Monggo kawitan. Pancasila. Pancasila. Satu. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga. Tiga. Persatuan Indonesia. Persatuan Indonesia. Empat. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Dalam permusyawaratan perwakilan. Dalam permusyawaratan perwakilan. Lima. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nggih, matur nuwun kangge salajengipun menika badhe ngayat sembahyang misi kawitan kanthi panembdomo pinanti monggo kumandhangaken puji langgeng raharja mulya. Monggo. Kanthi saka puji langgeng ing kawula Ramarjo tanpi Gusti kawula. Nuwun sampun puji langgeng raharja kula diperakaken puji langgeng eling dados sembahyang puji sumangga kawitara. Sami sareng anenun mrengko singkan murah hati Ing
kawula Sekar puja puji langgeng ing kawula Remaja tanpi Gusti kawula Matur nuwun rahayu. Panjenengan nderekaken nggih. Niat ingsun muji tuwuh. Niat ingsun muji tuwuh. Panyuwunku rasa bener kang sejati. Panyuwunku rasa bener kang sejati. Mugi saged ketrima kabul. Mugi saged ketrima kabul. Kali ingkang paring gesang. Kali ingkang paring gesang. Wasani gumlaring jagat. Wasani gumlaring jagat. Gusti Agung kang murbing dumadi. Gusti Agung kang murbing dumadi. Sang Guru jagat kang murasi. Sang Guru jagat kang murasi. Monggo sembayang semedi kirang langkung gangsal menit.
kawula kataken matur. Duh panutan ingsun. Duh panutan ingsun Ingkang paring gesang. ingkang paring gesang Wasani gumlaring jagat. wasani gumlaring Gusti jagat Agung kang murbeng dumadi. Gusti Agung kang murbeng dumadi Sang Guru Jagat kang murasi. Sang Guru Jagat kang murasi Kawula titah paduka. kawula titah paduka Badhe matur. badhe matur Kawilujenganipun kawula. kawilujenganipun kawula Titah paduka. titah paduka Angsal pengayomanipun. angsal pengayomanipun Gusti Agung kang murbeng dumadi. Gusti Agung kang murbeng dumadi Sang Guru Jagat kang murasi. Sang Guru Jagat kang murahasi Dumateng kawula dalem. dumateng kawula dalem Kawula dalem ngaturaken kawula dalem ngaturaken sembah sungkem. sembah sungkem Sembah sungkem bekti kawula. sembah sungkem bekti kawula Mugi kabul saged ketrima. mugi kabul saged ketrima Dumateng konjuk dumateng Gusti Agung kang murbeng dumadi. Gusti Agung kang murbeng dumadi Sang Guru Jagat kang murasi. Sang Guru Jagat kang murasi Nuwun. Sasampunipun sesampunipun sembah sungkem bekti kawula. sembah sungkem bekti kawula Kabul ketrima konjuk. kabul ketrima konjuk Kawula titah paduka. kawula titah paduka Badhe matur nyuwun. badhe matur nyuwun Panyuwunipun kawula. panyunipun kawula setunggal Nyuwun pepadanging pamikir leres. nyuwun pepadanging pamikir leres Kula sageda nindakaken ingkang leres. kula sageta nindakaken ingkang leres Kagem ngleresi ingkang lepas. kagem ngleresi ingkang lepas Kaping kali. kaping kali Nyuwun dipun paringi ngertos. nyuwun dipun paringi ngertos Sumber pusating urip. sumber pusating urip Bener lupute. bener lupute Melaring jagat. bumelaring jagat Kula sageda nindakaken ingkang leres. kula sageta nindakaken ingkang leres Kagem ngleresi ingkang lepas. kagem ngleresi ingkang lepas Kaping 3. kaping 3 Nyuwun ngertos. nyuwun ngertos Lampah luhur. lampah luhur Utamane bangsa manungsa. utamane bangsa manungsa Ing alam dunya. ing alam dunya kang sampurna. kang sampurna Kula sageda nglampahi kanthi leres. kula sageta nglampahi kanthi leres Suci lahir batin. suci lahir Kaping batin sekawan. kaping sekawan Nyuwun dipun ayomi. nyuwun dipun ayomi Kajaga siang dalune. kejaga siang dalune Supados teguh kuku. supados teguh kuku Jejeg baku. jejeg baku Kebal kekel. kebal kekel Sugeng waras kuat. sugeng waras kuat Langgeng jati waseso. langgeng jati waseso Alam dunya. ing alam dunya Dumados sing adil makmur. dumados sing adil makmur Aman tentrem. aman tentrem Tapi selesih sae. tapi selesih sae Rukune bangsa manungsa. rukuning bangsa manungsa Ing alam dunya. ing alam dunya Kang sampurna. kang sampurna Kaping gangsal. kaping gangsal Nyuwun kabul saged ketrima. nyuwun kabul saged ketrima Penghayatanipun kawula. penghayatanipun kawula Ing alam dunya. ing alam dunya Lan saged dipun kersakaken. lan saged dipun kersakaken Manunggaling rasa. manunggaling rasa Sejatinipun. sejatinipun Kalingkang paring gesang. kalingkang paring gesang Sani gumlaring jagat. nguasani gularing jagat Agung kang murbeng dumadi. Gusti Agung kang murbeng Sang dumadi Guru Jagat kang murasi. Sang Guru Jagat kang Kali murasi lelampanipun kawula. kali lelampanipun kawula Ingkang lepas. ingkang lepat Nyuwun pangapura. nyuwun pangapura Saagengipun. saagengipun Nyuwun. Nyuwun. Atur panyunipun kawula. atur panyunanipun kawula Gusti Agung kang murbeng dumadi. dumateng Gusti Agung kang murbeng dumadi Ingkang lumantar. ingkang lumantar Kusing dupa. kuku sing dupa Diceritakan kayak anu, setunggal kayak ini. Syukur di pengkape. Sawala pada jayanya maka pratama
Walapatu jayanya maka patangan ngata pagamanyayati apalawas kata karakana sama patarana lapat yang akatu sanyata cahaya Jawa mahatawa sapaniki kata jagat araya jalan ariata monggo lirir Sumpah Prasetya Kalukat 101. Demi Tuhan Yang Maha Esa. Demi Tuhan Yang Maha Esa. Gusti Agung Kang Murbeng Dumadi. Gusti Agung Kang Murbeng Dumadi. Sang Guru Jagat Kang Murah Asih. Sang Guru Jagat Kang Murah Asih. Kami bersumpah janji. Kami bersumpah janji. Untuk Paduka Yang Mulya. Untuk Paduka Yang Mulya. Semua saksi yang bersangkutan. Semua saksi yang bersangkutan. Sumpah janji saya. Sumpah janji saya. Akan memenuhi. Wajib. Sesanggeman. Perjuangan. Tukah membangun. Luhur utamane. Nusa bangsa. Negara manungsa kang sampurna menghayu-hayuning bawana gumelaring jagat raya dan setia patuh
nusa bangsa manusia di dunia. Sumpah janji saya akan teguh kukuh, jejeg baku, tebal kekel, sugeng waras, sebetul-betulnya, seadil-adilnya, selaras-selarasnya, dan sebaik-baiknya untuk melaksanakan anggaran dasar rumah tangga dan segala peraturan undang-undang dasar negara Republik Indonesia tahun 1945 dasar negara Pancasila menetepi janji apa mestinya setia kepada bangsa dan negara. Semoga sumpah janji saya disaksikan, dilindungi oleh Tuhan Yang Maha Esa. Mengucapkan terima kasih. Rahayu. Lambang sini kemudian dan Bapak Karmon sudah mendapatkan kalilah kemudian kecilnya meninggal pangatu panghartikat dia kecilnya mobil pada keluarga kopi mungkin dapat kalian Langsung jangan selamat. Niku panjenengan selamat nggih. Duh panutan ingsun ingkang paring gesang ngosani gumering jagat Gusti Agung Mamur bing dumadi sanggup jagat kamulasi. Kamulana ninggi. Penyipta alam pelandasan. Rahayu. Soho. Selamat. Bumi geni angin. Selamat. Saya gumering jagat raya. Selamat. Wujud badang sari ingsun. Selamat. Kaya umat manungsa. Selamat. Dina dijodoni kakung putri. Selamat. Untuk mitah kodratipun. Selamat. Dengan wajib bangun rumah tangga keluargaan. Selamat. Membangun. Selamat. Manusa bangsa negara. Selamat. Ing alam kang sampurna. Selamat. Hayuning bawana. Selamat. Ing jagat raya. Selamat. Dipun saken kuwasa. Selamat. Hayuni sadanguning sang. Selamat. Penuh cukup daya kang linuwih. Selamat. Satelaten tapi sersi. Selamat. Kang santosa. Selamat. Paras wasis kang waspada. Selamat. Sagung dumadi ngarep kang sampurna. Selamat. Silumun selamat kawruh 101 ingkang wonten ing telapak Selamat. kawitan. Sedaya kawula mboten liya. Selamat. Didhawuh menghayati lampat tekad sumendeng kodrat. Selamat. Janji pitundukipun paduka. Selamat. Sampurane gawe ngalam donya. Selamat. Kersaken manunggaling rasa. Selamat. Satinipun. Selamat. Paring gesang. Selamat. Gumring jagat. Selamat. Kang murbeng dumadi. Selamat. Jagat kang murasi. Selamat. Sing dadi padang. Selamat. Engi penghayat kawruh 101. Selamat. Dadi kersane alam koso. Selamat. Gusti Agung kang murbeng dumadi. Selamat. Jagat kang murasi. Selamat. Pun rahayu. Rahayu. Paring pejamring popo karmono cakrandahnya keturutan kang dadi setyane pinokane kujo keh rejeki binangun jayane ngasta pulung agung. Umbul donga ya Allah eman basuki ya Allah selamat
Karemono saputra wayang sakyo mulya. Rahayu, rahayu, rahayu. Matur nuwun, monggo katuran. Aja bingung aneh rasa pangrasa. Ari iku utusan Hyang Agung. Sapa ingkang nindang rasa lebih iki kleri. Sapa nindang pangrasanya Lindo Sapwa Gunung ing Bathara ditamberuh gesandra. Nuwun dumateng para sesepuh, adi sepuh ingkang tansah meluhurake pepoyan ingkang utama. Menika panjenenganipun inggih punika dawuh kang sinapta pungkasing prahara dang yang sabda balon naya kenggong ngendika yen Gusti Tiwanci bakal kasuwun bali jayaning nuswantara mawa sing jelas wau niku tata cara carane mbok perlu saged diartiaken para kita kang dinasih Gusti Allah padha mirengna pawarta wigati mobah mosi ejamanakan puas pinasi bakal rawuh utusan waktu iki nanging amijel manungsa sawangka kajibah maring pepeling marang titan hinarang cung loro ting lintang kemukus manungsa kang rakus bakal yen kula wali panjenengan wajib langit apa
Seliramu enggal sadar Bakang wigati wos wancine kawedar Jakarta puniki kaparing katondo akeh prasasti kagem para kawula NKRI menungso kaya kapaten interi kelakon kunjang kanjinge bumi hamung tita ingkang cedhak mring Gusti selamat uripe nganti tumekaning pati sadar bakang wigati wos wancine kawedar Jakarta puniki kaparing katondo akeh prasasti kagem para kawula NKRI manungsa kaya kapaten interi kelakon kunjang kanjinge bumi hamung tita ingkang cedhak mring Gusti selamat uripe nganti tumekaning pati Ulun matur nuwun sanget jen Gusti
saking sadaya wahaya